Os. Aduh Rama, ibu ngampuranen aku yen ana salah lan luputku karo manusane aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dodo rena wangi Yos, yos, mung tansah penku memuji marang kang kuwasa ya mugi enggal antuk paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya ganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane os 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 aduh Rama ibu ngapuranen aku yen ana salah lan luputku karo mangsane aku duweni dosa nganti saiki isih krasa ning dodo rena wangi ralali tansah tetunggu memuji marang kang kuwasa mugi enggal antuk paring pangapura urip ayem tentrem uga kanthi mulya ganti ana anak wani marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing wani nganti ana lali marang wong tuwa yen nganti ana sewu siji sing lali suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang suci gedhe ganjarane suwarga ning donya ana sukune wong tuwa wong kang
suci gede ganjarane. Iya iya. Yuk, yuk, yuk. Oi.